akhiratipun. Amin. Lancar rezekinipun nggih Pak Bu nggih. Amin. Amin nggih. Nggih. Sing penting sehat waras ya Lek. Nggih. Kepenak ya. Akeh rezekine. Nggih. Sak sampunipun dipun dongaaken langsung kemawon dipun hibur Mbak lagune Mari Kangen. Om, mari kangen nggih, monggo. Saking Pak Nawin. Oh nggih. Rawuh napa? Oh streaming nggih. Niki ugi dipun streaming Lek Zitur. Oh nggih. Nggih channel Ki Panggung Bayu Aji Aji. nggih. Nggih. Monggo Mbak diputer lagune Monggo. Mari Kangen. Yuk so.